Yo, Mbak Tata Rosmala. Iya kakak. Ye kakak. Yo. Besarangan HR Pro dan ABG. Audio. ABG. Audio sound system. Sinamira Habibah Sukertan, Bapak Ibu. Kok ngeden? Tuh, oh iya no. Bocah mburi angon sapi kabeh. Iya toh. Iya. Sugeng siang panjenenganipun Mas Gondang 2022. Mas Kamuryanto tobat. Tobat tenan lho ya. Pak Tobat iki. Kok tak dadekne lagune. Sing penting tobat tenan. Yo, monggo. Wis saiki Mas Alek Galek Sugeng Rawuh ugi ingkang saking Wonorejo Sugeng Hamir Sani lewat HR Pro video shooting ugi ABG audio sound system Kusumanada Indonesia.
Sing apik to, Bos. Ya Allah. Mbok senggak iki ya senggak sing apik kok iso divariasi. Iki Rumangsaku. piye? Senggake bocah mburi kaya segawan lanang. Nyatu iya. Sembrono. Mbok senggak rasa ati gawe-gawe. Asline kuwi kode. Ese kurang ngono lho. Mboten niki wau sing berita kehilangan awit kala wau Dereng. dereng dipun panggihaken. Menawi ingkang manggihaken dipun kembalikan dhateng panggung. Nggih, wong tulung agung tuku gedang. Apa kuwi? Wong nang panggung njaluk wedang lah. Masuk. Kan aku ora nang panggung, berarti kan udu aku sing njaluk. Nggih. Yen saiki Oh nggih, siap luar biasa sekali.